tuku permen. Wis kon tuku apa yo? Le tuku masako. Endi Mas masakone? Permen. Kopiku. Balik meneh nang channel e Aris manise wong los, gantenge kok jirai Thailand. Assalamualaikum sik. Dang. Dang jake to. Dang. Assalamualaikum. Ojo dadamu to dadah. Anu awara ya lan assalamualaikum. Dang terono. Warahmatullahi wabarakatuh. Please. Wei, dah buka kowe geten. Gak sapa pembukaan iki, lo saya langsung kabeh langsung omongan jagungan ae yo Riz. Heeh. Penanti ku acarane. Halo, Mas. Bre ya. Sore. Gene iki. Ono TV. Ya, TV iki sapa? Angkringan. Rangkingan. Sik jenenge sik TV e. Waduh. Iki yo. Teko lho gorengan. Gorengan. Walah apa-apa bakul apa ae nek. Gorengan. Eh senenganmu apa nek ning kono pesen apa? Es jaminan. Senenganmu gorengan apa nek ning kono? Krecek. Apa krecek? Kowe iki apa, Mas? Kowe rengginan. Getok duyan ora getok? Duyan. Opoke sing nemplek cangkem ya kolu. Senengane cek tapi dijak Mas Men Glumra. Ayo. Mulai sapaan? Omae adoh. Bisa nyuper iki. Yo. Apa Mas Men nyuper iso? Nyuper apa? Deko-deko wong Surabaya. Deko-deko wong Surabaya jare Aris wonge sopir. Nah wong pengen nyerekel kayu pengen apa masuk kon nyupiri Aris iki lho iso wonge. Sopir odok-odok tapi Aris nang aran sasis srekel. Tapi Aris nang arani odok-odok yo. Odok-odok wong Surabaya sing nyupir sing ngejoki Aris. Sangar. Pokoke wong ndi ae nak butuh nyerekel kon nyupir iki. Lah rene terus disekre digere. Sing ben guna Mas. Aku bajak reso bajak barang ngono. Eh, anu ngendho sih, Mama. Kaya iso rakale delok poke jengkelangan, Mak, dresuk. Nek kan manteng terus, Mas. Lho, Mamae, wong ora iso ndang delok Mak kaya sikile pencilaan, Mak. Iya ta. Nek ndek iki iso, Mas, sing asli tapi ora ana sing ora dicandak pun tiba. Apa ra iso ben arene aku. Iso nupir, Mas. Eh, saiki nupir arene iso ora kok. Anu masane ning kene enek traktor remote. Nek golek ning ndi? Oh, ora enak sing YouTube e wae. Kodok-kodok, super selikin. Selikin mbok ganteni kowe. Selikin diganteni kae, selikin. Selikin Tarto ben ganteni Aris saya ngejokine. Gak iso aku. Lho, lek iso ora iso. Gak masuk. Sarto ae. Sarto ae. Arek Sarto. Sarto, karo kono Sarto sesuk tak ganteni. Tak ganteni. Odok-odok sopir gak iso lejeri iso ana iso kungku jungup ra jungup yo odok-odok terus apa neh odong-odong gak iso trek trek jomplang iso sopir sepur Aiso Aris gak iso nak sepur. Eh, opone kok nyopir sepur? Wong numpak sepeda dituntun. Alah. Sepeda ontel iki dituntun. Dituntun ora iso. Aku mat bareng-bareng to. Marani anu Pak. Arek sesuk itu aja yo. Pas ora sesuk. Oh, kanca wong Pak. TK 2 tahun. Wes ngerti. Sampai saniki. Ndas keluar. Wes ngerti. Jadi saya nak tahu jadi apa? Ngeri. Berarti nak tempat sepeda gak iso, nak super odok-odok iso. Alah paling nuntun. Iso aku iso nyupir. Eh, nyupir pesawat, motor mabur. Keset Mas aku. Keset. Tak lu marga numpak motor truk gel-galan. Gel-galan. Lah melu Mas Men. Iso aku meh aku iso meh harga numpak sepur. Eh, sesuk nyupir beca. Eh, melu Mas Men yo. Iso aku marga numpak truk. Sesuk numpak ndi? Ngguri. Duh. Ayo melaku. Jarak ning ngawe. Eh, ayo melaku sih. Mah ayo mlaku. Eh, anu ning kono calo. Ning kono calo. Udan. Lho. Iki kudu utuh ae. Delok anu iku lho. Delok jembatan ngebur ning kono calo gelem.
Ala ra Pak Modin apa diceluk Pak Modin. Halo sih Pak Modin. Halo Pak Modin. Eh Pak Modin sih biasa. Mas Ben ya, belok Mas Ben. Mau. Hilang hilang lacak mau sisin. Iso nuper Pak ben tak kelojak. Anu warga. Yo nuper Pak apa melok nyupir. Kuper kowe aku pengen ngarep turun nanti. Turun ngarep. Melok bagian turun nyampo. Aku turune truk ya. Oh ning nguri engko nek pas wanjumplang sampean dijumplangno ngono ri. Mau jumplang aku. Jumplang. Dre ya ora nek mangko nek tiba. Iki nanggepe aneh lho Ri. Lha iki yo lucu arep. Asem marember iki. Aris padha awake lemu padha. Ponakane yoku wong iki gak ning mang. Wis jebles iki tahun pira sampean kelahiran 97 padha ndan lah wis jenenge padha arise awake padha lemune yo Riz kurang siji jane pikirane ora padha mikire odong-odong ae mikire mergawe nak sepeda roda papat iso. Dia tetep mbok tuntun nak sepeda. Nak le tuku glepung ya ning ndi makne warung. Aku nggo sepeda yo Mas aku dicumpai ta. Dituntun. Malah apa tok Mak yo. Wong ngedhek ki warunge sepeda nggo tuntunan Mbak Bu Batur. Tapi kan gak ngono Mak. Apa iku dikon tuku tepung tuku tepung ae. Blonjo ki yo apa. Apa gak apa. Matan yo lali. Le tukokno apa yo kleru. Tepung kanji le ditukono teri ya wis. Lho, kan padha. Tapi gak maksudnya gak jajan-jajan. Adan. Gak apa-apa ya, engko digowae. Jajan ya tuku jajan biasa. Oh, tak kira cok tuku tepung dikon sampean tuku tepung kowe malah tuku jajan ngono. Kleru. Tak kon tuku apa entuk kopi ko permen. Wis kon tuku apa ya? Le tuku masako. Endi Mas masakone? Permen. Kopi ko bre. Dicateti, dicateti. Enggak ora tak cateti wong biasane tak cateti akeh. Masakone endi re? Permen kopi ko kok dia sing masako bar kowe. Permen kopi ko kleru, kon tuku masako kleru. Ya maklum Mas wong tare ya nggo batalane. Tapi nek kok ana dolanan-dolanan gak tuku eh Mak coy berarti kok. Gak tau gak seneng dolanan-dolanan ra seneng. Walah. Tapi tau ndek kae kan urung dur duwe aku ya dodol yo. Mak duwe, mak 50.000 wong bakule ron nek iki anake maknya ngono yo disusui ngono. Mak duwe gedhe men kok nek gak duwe dibalekno yo ditangi lho. Nek kok seru men. Iya Pak Motingnya sok bang. Niki kayak ngawi dodolan terus komenden pengen dolan Riki Pak Modin. Sebenarnya Pak Modin ya. Kecamatan Mondi Mas. Menden. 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 Jenis sak kecamatan karo aku lho. Tapi aku Menden Pucit lah. Menden Pucit dia. Jalan enam orang gadek. Tapi aku sakit pindah ngawi Mas. Iya wes ron jalan. Dia bener sak kecamatan sampai Mas Iki tapi cowekku dia neng Pucit kuidul perbatasan. Engko nek ape salat tak go ning musolae yo, liwat ning kono ning kene yo nek tapi ning engko mbek arga musolane ngono. Lah mae Mas Agar ndi mae? Omae kono engko nek pengen ra yo liwat rono. Yo mut karo dolan-dolan ngene Mas. Kowe tak terus ning. Kok mangane ngawi mulai jam 09.00 wedi ora lanang. Ayo ditutup yo, ayo kita mau jamaah. Heeh, salat terus makan. Wes, salat terus makan, guys. Yo. Dan dadah. Aris dadah. Dadah.